Siswati. Bapak Siswati. Nggih. Pak Siswati. Nggih bener. Aku iki aku sing ngomong masalah iki ya. Heeh. Kono tak tekoki. Pinangane Pak Mundut ya. Pamundutan saking panitia menika wau gantung kepuh monggo dipun aturaken. Enteng kuwi apa iki? Joget. Joget. Nah. Kok kira dadi telodon ya? Lapis siji sing maning. Arek kok enak-enak no ya. Kelir putih tatine kone. Atine sumpet sing kudu mure.
mikirake wong lanang bagus Iya. Heeh, iki Mas Boy.